Pinarung suarane pradonga muya hangrangin omok gambarang hangapun ijoning sasana wiwahan. Menika jari sang pinanganten putri kang binayakara mijil saking atepas wangi giya manjing sasana pinengga. Lon-lonan genen laksana pinanganten putri kinarya pralampita kang suka hanangaken ing rasa pangati-ati. Sampating busane kang hangga busananing prameswari muslimah. Nalika sula pinanganten putri sampun nenggak anggono raras tegesipun sampun lenggah piyambakan. Pamandene datang kawijil pangandikane. Ngomong suwening wadono sungsasmita. Mugi-mugi pinanganten kaki Dimas Bagus Dimas Setia Hadi. Tumuju wonten ing sasana winengga.